Niki napa sareng-sareng kalih rene. Semua bintang tamu, bintang tamu. Heeh. Mbak Eka uga tugas karo. Menika pamundutanipun ramanipun Mas Dawam. Ada Mbak Arum, ada Mbak Agi Hongaria. Niki saking Mbak Agi Hongaria. Iki saka luar negeri lho, Mas. Ngomongnya gak iso Jawa, gak? Ngomongnya ngangge basa Inggris, Mas. Kowe ngerti Hongaria apa ora? Ora roh. Hongaria iki kidule malu nggih, Pak Igit. Ngawur. Hongaria kidule malu. Wah, ini pesinden barat ya Pak Gi. Iya, ini. Selamat malam Mbak Agi. Ilu jeng dalu bucange. Lancar basa Jawa. Wow. Lancar kok aku. Bahasa Inggris sakit, bahasa Inggris Mbak. Kalau ngomong selamat malam bapak-bapak ibu-ibu. Iso wae lah, sampean iso ora. Oh, kalau bahasa Inggris saya bisa. Piye, piye, ayo sini, sini. Ayo, lagi, lagi. Good night. Good night, how are you? M api alah M A 1 2 3 4 5 6 shot dot ain doin pap nganu Mbak Aki bahasa Hungaria coba selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit di Desa Pelem Purwosari Bojonegoro. Bojone Hungaria gimana Mbak Aki? Loh, ini Mas Andi isora bahasa Hungaria. Bahasa Hungaria. Nerjemahno lho. Aku sing muni panjenengan sing nerjemahke. Wala Mbak, kok oleh bahasa Inggris aku paute di DU lho. Kok oleh kok Mbak kon. Sing iso iki Jolang. Jolang, iya. Mas Jolang, wah. Keren. Wah nek Andik TB karo Jolang kalah adoh. Kalah IQ-ne kalah. IQ. Bahasa Inggris IQ, lho. IQ, AQ, SQ. I love you. Oke. Me too. You are state Kivano. Selamat malam. Wasis lho. Titis tenan. Aku roh, aja kaget wong amalku apik. Alah paling isomu ngolotok dan cak ide terus lagi mbak, lagi mbak. Hei jadi mesurai itu bisa yuk anak kita mau yes tiba yang gelo dasun. Remas. Apa ke melu-melu bisi aku iso dewe. Angel lo ki bocah guring-guring anak kata-kata Darsono lo. Sayang, ojo isini sini yo. No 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 no. Yo sing semangat nang kota kei. Yes balen no. Hei jadi mesurai kesan juga anak kita mau yes tiba yang gelo dasun. Oh, Darsono. Bapak dan ibu-ibu selamat datang sambil menonton wayang. Wah, iki. Aja gumo namalku apik. Betul, Mbak, betul. 100%. Coba kowe be sing ngarteke gendhi kowe be. Ah, ora iso saiki pateka jiplak. Amoy ya stelo das Pak Dabab. Cinalta, iske sonyuk naki. Ah, mati ya kowe be. Apa Mbak satu lagi, Mbak? Bisa dilangi, bisa dilangi. Pelan-pelan aja. Apa beda nih? Enggak, masnya nih biar prono anu kata-katanya itu jelas. Oh, kurang jelas. Iya. Oke. Okay. Amoi esti hoyong elodas Pak Bapak sponsor itu. Selamat malam Bapak-bapak Ibu, Pak Dawam besok mau ke pergi ke halte. Raimu. Halte nyapa? Hey. Artine ku malam hari ini acaranya Bapak Dawam. Ngono lho, sing bener. Alah lah lah bebe wong kowe iki. Wah, SDM-e cendik. Lah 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 lah. Tuku sosis sing dawa-dawa niku. Sekali lagi Mbak sing ndek-ndek Mbak. Sing ndek-ndek lho. Kesenyuk setan. Oh nggih. Kowe kaya setan. Ora mudeng. Artine kowe kaya setan. Oh, I am stupid. Are you stupid? Yes. Stupid yes, tuh ganteng ya, Mbak? Yes. Ganteng apa? Yo? Yes. Stupid iki artine koplak. Berarti sing nanggap malam ini, Pak. Dawam. Pak Dawam. Yo stupid. Pak Dawam is No. Kenapa? Lah, stupid banget iki kulo. Right. Nah, jadi ini stupid itu ganteng. Ojo gawe-gawe lho. Lah iya. Dadi masih ada dagelan kudune awake dhewe ku sinau, mengenal budaya-budaya luar. Kita gali dan kita terapkan untuk kepribadian yang cocok. Oke. Okay, okay. Mbak Agi mendoakan apa kepada warga Desa Pelem sini? Aku secara pribadi mau berterima kasih kepada Pak Jolang dan Mas Andik yang selalu mengajarkan aku kasus sastra yang baik. Contohnya tadi neng pondok anak jari-jari ini orangnya ganteng, jari ini raine singup. Oh, raine singup? Raine singup ini wong sing meh mati. Pucet. Loh jari ini kok ganteng? Piki? Singup, kuwi ora kok ganteng. Lha apa? Singat. Raine singat ngono. Lah lah mbok ubung-ubungno. Jengat. Raine jengat. Jengat kok ora kok rai. Lha piye?
Jengat iku. Anu apa toh, Pak? Alah, Bu. Nganu Mbak Aki nanti gantian sidan jalan mendoakan dulu warga Pelem, warga desa Pelem sini. Bahasa napa? Bahasa Hungaria dulu, setelah itu bahasa Indo, bahasa Jawa. Aramil hatulah Pelem usus lakosa hosu ilatu. Terjemah nulo. Ya. Wes ora usah diterjemahke julang ngawur lu malah. Langsung aja. Sok penzu kwan egesiga sekes midigi oleh banenak. Amin. Amin. Artinya apa, Mbak? Artinya, Mbak. Muko-muko warga masyarakat Pelem panjang yuswa rezekine lancar. Amin. Mugi-mugi pakaryane nggih berkah. Amin. Mugi-mugi ayam tentrem sak lawase. Amin. Saya genti Mbak Eka uget-uget saking Sragen, basa Sragen terjemahke, Be. Nggih. Basa Sragen iki basa Jawa, wong kene ngerti. Oh iya, Bu. Sragen logate beda. Ora kaya awak dhewe ngono ka. Be, dagelan gawan dalang ki ora sambantah. Kok nerjemahno ya terjemahno ngono kok mbok bantah ngantek susah. Ayo nduk omongan, Nduk, ayo nduk. Mulane aku kerep ngajak julang mergo julang ki manut. Kowe iki bantah. Bantah. Ki mosok Jawa dijelasno Jawa. Aduh, Sing bantah meneh. Ayo. Selamat malam penjenengan sedaya. Keluarga ageng Pelem mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Seger waras. Wis. Kowe Peter sebake iki. Ir ketemu estu nomor kan customer kota Bandawan Iskono. Iki basa apa? Hungaria. Oh iya iya iya. Ora? Ora ngono kok iso. Saiki genten Mbak Arum. Mbak Arum saking Klaten. Terjemah alus alus. Mbak aku iki alusan iki alusan. Monggo Mbak Arum. Monggo Mbak. Kula cobi nggih Mas. Alah alah alah. Alah iki anake gemblung kok bali ra ketulungan iki. Kok iso ora ketulungan? Alus lho tiba. Kula mboten saged matur sing kasar-kasar Pak Jolan. Wah, iki ana kobongan lah kok. Oh ala kobongan Pak RT, omah kula kobongan nika lho entek. Sabar Pak TB. Nggih, nggih. Oh alah niki. Konjuk dumateng sedaya warga, mliginipun ingkang ngasta pangarsaning praja, jangkep kalian andahanipun dumugi sak warga sak brayat sedayanipun saking dusun Pelem. Purwosari Kabupaten Bojonegoro mugi sedayanipun tansah pinaringan tirga yuswa murah rejeki adem ayem cekap semanten atur kula amin. Demikian acara pojok kampung dari Radio RRI Bojonegoro. Mbak Arum ki ape ngidue nganggo dina. Kok iso nganggo dina? Piyayine mergo alus ape ngidu ya. Masamu. Kula nek ngidu belajar kalih Pak Jolang. Rungokno. Pak Jolang nek ngidu nggih ngagem irama. Irama wong aku nek ngidu ra iso ceblok bali. Mbak Arum nek ngidu karo latihan karo Mas Jolang. Latihan kalih Pak Jolang. Ngene iki sing duwe bojo ki rekoso lho. Kok iso? Mesthi anggir malam pertama wong sak kampung mesti tangi. Lah sok paling ini agar kalau salah nyuwun sewu lo mas nyuwun sewu lo mas pangapunten lo mas lah yo tata krama yo pepeling ya pepeling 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 ya coba julang medun sik ngelak elak pemandangan lo aku ki wis tak batin lo pemandangan ini ora rapi ora Allah tanpa rupa niku Pak guruku lah kula rumangi kowe saiki dadi gurune Mbak Arum lah kula karo nadyan Allah ning pinter bela nduk kok tak gekno omah wong kowe dhewe ngontrak arep gekno omah omah nek dagelan kondang duwe omah apik duwe omah joglo iku wis biasa lah kok kowe ngontrak dagelan kondang iku saiki agak fenomenal dagelan iku ngolah ngaleh ngontrak sebab ya urung di omah ngontrak kok sombong lah kowe be lho kula ora gedhe mah daleme kata dene marang tua kula tapi aku ora sombong mbak aku nek raupi nggih Fanta eh adus nggih Sprite wong mampu kok yo kemu
kowe nggawe larutan, cawik nggawe ale-ale tak aku. Dadi perang-perang dinae bokongku direbung semut. Tapi bojoku seneng, rasane kok legi to, Mas. Cawik niku apa, Mas? Bebe niki lho, Nduk. Kok tak WA mawon, aja digagas omongane TB kaya. Ten Klaten mboten wonten basa cawik. Mboten enten, mboten enten. Nggih. Cobi pepeling-pepeling. Ah, berempat ada Mbak Agi, Mbak Eka Uget-Uget, Mbak Arum adalah Mbak Wiwit Widayati. Yo coba pepeling dados. Yeah.
matur nuwun. Kepeling, kepeling. Bintang tamu yang berkah. Sembah nuwun, sakit lega, sakit lega. Ini pengundian Doorpress. Doorpress. Ya, pengundian Doorpress. Ini kok nyuwun dawuh saking Mas Dawam, Mas Tuhan, ingkang mendet undian, ingkang Pak Setia Mahono. Monggo Mas Dawam panjenengan ingkang moderator ngatur kados pembicaranipun nggih. Metarman cok turuk turuk. Monggo. Jen. Terus Mbak Melani dari Kaliori Rembang. Ayo Mel. Mbak Lila dari Sumber Rembang. Mbak Putri Indri. Mbak Indri saking Jatiroga Tuban. Selamat Dek Indri, selamat Dek Indri. Apa Mas? Selamat iki nyapa. Nyapa iki. Alah baru ulang tahun. Bujuni bar mulih ya. Terus Mbak Putri saking Ngawen Bluro. Oh, Mbak Putri nggih nggih. Rodok geser ini sapa jen riri gitu. Pak, kene ndasmu ngelek-ngelek kamera. Wis. Pun Pak gangsal niki mawon Pak sing tuwek-tuwek iki sorane ra enak. Pun niki mawon niki mawon niki mawon. Kursi nom-nom mawon Pak niki. Ya. Ya sing-sing nom-nom wae ya sing. Nggih to Pak. Aku bengi kok ya manut karo kowe to Bu. Lah, kowe manut karo Julang. Nggih. Terus aku manut karo kowe. Lah, berarti aku rak sak ngisori Julang telung strip iki. Lho, tapi Julang sak ngisore tak subeki, Pak. Oh iya. Yo, Dok. Gugur gunung ya, gugur gunung. Coba. Ya, pelok barang. Pelok barang. Bukane saka Bunang. Iki materi dasar kerawitan iki mesti gugur gunung. Luro lu nemo winem biong-biong. Kok ngisor ku mbek kanane ora tak kandhani ngisor luro lu dhuwur tung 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 ngono. Ayo gugur gunung, ayo Mas. Joyo siap. Thank you.
kalau mau gugur gunung mereka pamitan sing Mas Maftuhan iki ana Nawala aja Mas Andi TB ya. Assalamualaikum Bu Cangik, kula Pak Wanto penggemar saking Sambeng. Kuwe menika maringi kenang-kenangan Cempolo. Kuwe nggih Pak Wanto matur nuwun. Entuk kadu Cempolo ana lato-latone. Weh, niku nama sirah mriyo. Bentuk tanda tresna. Nggih. Mengke nyuwun gubuk asmara simbah nuwun. Sing dalu Mas, kula saking Mas Tommy Cepu. Wah, nyuwun Ela Elo. Weh, nggih. Mbak Arum. Oh, nggih mungkin nyuwun Mbak Arum nabuh nggih. Nggih, sembah nuwun Mas Tommy, Mas Tommy. Oh iya ya. Luwi aji ngraut dugi sedaya Pak Igit. Nggih, pangapunten njenengan. Oh, nggih nggih nggih. Heeh. Gubuk asmara, gubuk asmara. Ah, ya iki nek gubuk asmara sing alus-alusan seja. Nggih to. Mbak Arum. Arum. Mumpung ditenggani garwane barang. Wah, aku nek ora Mbak Arum ora. Niki pripun nek sing nembang Mbak Arum sing ngendangi Eka? Yo Eka melu joget kok nembang ngene. Engko, engko. Oh, mangke. Mbak Arum gender Eka ngendang. Oh. Mbak Arum saiki gender to, Pak? Yo bisa. Cah ora tau ngerti YouTube. Mbak Arum. Mbak Arum nanti gender Mbak Eka ngendang, Mbak Agi ngegong. Sakit banget. Neng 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 nong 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 ya. Coba Mbak Arum karo Mbak Eka uget-uget ini. Oh, oke. Ah, iki iki. Wis ya iki. Wah. Kowe karo aku medun kamerane. Aja sik. Aja sik. Kene-kene di Arum kene. Dalu Mbak Eka. Nggih, Wijing dalu Biong, Mbak Yulimbok. Iki pelawake ana Mas Julang, ana Cak Bagong, ana Cak Andi TB, upama isih padha legan wong telu sing kok pilih sapa? Aku yo tetep iki Bagus. Iki yo Mas yo ireng. Iki aku tetep milih sing iki. Ah, cocok, Nduk, cocok. Yai kok leh tak sawengket mau sarwa mesem, sarwa guyu ora tau nesu mesti mesem terus guyu terus ora tau susah. Napa? Asline iki merongos. Oh, merongos. Kok ngene kok merongos? Ora merongos. Apa ora ya, Mas ya? Ora. Kuwi ora merongos. Apa? Raine sing kemunduren. Ora apa-apa, Nduk. Tapi pe ndek bojo iki ora mungkin omahmu kecolongan kemalingan. Kok iso, Mas? Pomo tak turu maling teko jam 12 bengi. Julang dintik dinceng kok cendhela. Oh, sing lanang sik guyu. Sik melek kae. Gak sido nyolong lawang sak ret anger tak cokot rapet kabeh. Tak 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 ngene. Sedih wong lanang apa tekek. Lah yang jenenge setia kok. Oh, berarti Julang pasangannya karo Eka gitu. Mas Andi TB karo Mbak Arum. Padha dure be. Lah lha mboten ditengu pilih sing pundi? Kowe kowe pamaki karek loro to Mbak ya. Aku karo Sendro sampean milih sapa Mbak? Nyuwun pangapunten kula milih Cak Slendro ya. Lah iki lek dadi tak genah-genah engko tumbal. Kula pilih sing pawakane cendhek ipel-ipel. Ampun ngangge niku to, Mbak. Lah ngopo kok gak milih TB lho, Mbak? Sampeyan kok seneng cendhek. Calanang iki potongane kaya botol Yakult lho sampeyan pilih to, Mbak. Mboten, Mas. Ngene lah saritinge Pak Sebak Bekti lho aku ki. Cara gelem tak teruske ngono. Pak Subeki. Cak Slendro ki nek ngempet kenceng lho. Tanganku klo tanganku ki nganti gringgingen. Nggih to. Andi ki jodhomu jero. Sinten? Nek kowe nyawang aku karo Eka, nyawang Slendro karo nang Mbak Arum, kowe mesti atimu lara mati ya. Pak kalau mboten ora pasangan to, Pak? Heh. Suta-suta tak pilih, Pak, Pak. Kowe tak pasangke Mbak Agi. Nah, kene bagi. Nah, iki B cocok B. Kula keren iki. Heeh. Iya, kelep aku mesti karo iki. Eh, ora apa-apa. Dari Hongaria somben kowe nek pas bodo dijak mulih ning Hongaria. Pasti kaget keluargane. Iki umpama sapine metal. Lah, kaya aku nerabi karo iki anakku ya ulo weling lho. Kok iso? Ireng putih lho Pak. Ora, malah poleng. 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 Oh, poleng ya. Mbak Agi ya. Ah, niki dipun dawuhi menapa Pak Igit? Gubuk asmara dibawani. Gubuk asmara. Nggih, ya. Cik Ruk 456 kudu rata. Heeh. Diwiwiti sapa Mbak Arum sik. Nggih, Cik Arum. Bawanipun menapa? Pocong. Pocong nggih, pocong nggih. Karo iki. Sakniki, Mas. Sesuk kok sak. Sesuk bar 40 julang lagi. Kuwi piye to gong bojomu iki to, Bro? Dagoke bojomu rusi. Omong ana to biasa iki, Bro. Lah diomongi. Wis dijodhokke dhewe-dhewe iki, ada tiga rumah tangga. Pamane kula kalih Mas Bagong niku lho.
Iya, anak-anak prabotol aku wae kan. Lah iya. Ini ora ning saomah rene sing pas kene wae. Bagong bocah ora nduwe cita-cita. Bocah ora nduwe cita-cita. Walah dru-dru. Ayo Dek Arum. Nyingkar. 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 Nembang ki gandeng lek bocah kok kaya sing rada agresif wari sinten kok katon to men. Lemo, aku lek gandeng ya gandeng aku tok ora nyengkel kuwi. Iki ya padha sing wedok. Lah ya tekne. Nggon kene aku. Mbak Eka kuwi wis entuk Pak Jolang ya karo Pak Jolang. Coba geti Mbak Eka getuget. Ayo wi. Sing mesra aja digandeng. Nah. Wis digandeng kuwi. Wis susah arang-arang lho wong roh grahana. Ayo. Pik. Wiwitane. Pas gak bibit muni nun. Ya Allah, mak kluk ngono. Bojone wong dipateni. Diuntir sirahe lok mak kluk. Lah iya, bojomu sawang dhewe jecek engko malah. Iso kaya rembulan dirembeti tekek ta kaya lho. Apa? Awakmu karo Eka iki lho. Eh, kene pasangan PKH kok. Apa? Perkumpulan ketek-ketek mate. Terus gak? Nyingkar. Nyingkur. Mbak Agi. Kuwi yo macak cara Hungarian lho, Bi. Aku kok ora disupport karo pasanganku. Ah. Lagi cocok dadi bojone Pak Agi. Ya Allah. Malah dadi ketek anggen. TB nek bojone ape nembang disemangati digandeng. Ya tenang. Tapi aja engko iku, aku marahi drop. Alah alah kowe enak penak wis to. Aku seneng gundulmu lho. Eh kok ngerti? Lah yo penak nyawang kinclong. Eh gundul iku ana keistimewane lho. Yo ngerti. Nek sing nyisor gak kuat kok gawe iki ya. Apa ora kegeden? Wong edan, wong edan. Anu. Wong trondolo. Pasangan sambar mbledek. Ora kaya lingsem. Aku ora digandeng. Digandeng, Be. Be gandeng. Saumur-umur cita-citaku pengen dirambut lho, Pak. Pak layu keturutan. Wis, nemu wis. Pasangan sing tengah iki lho kok gak lingsem yan kemu. Lingsem yen kowe kok ya seneng ngemut. Kemutan. Krungu opo? Telinga niku ngemutan. Kemutan. Ora ngemutan to? Aduh. Kandhane keluarga tau disamber mbledhek ya ngono ku. Oke, thank you, no smoking, toilet bus welcome ya. Mampu toilet. Baru, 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 Mbak. Mas. Bojomu. Mas. Cak Slendro, sayangku. Aduh, aduh. Lah, mbok yo dipangku ngono. Sing lanang kaya telek. Eh, ya Allah kuat banget iki. Eh, jenengan ki cilik tok kuat men to. Eh, bojomu dijunjung. Aku kok mbok anggap ra kuat. Kuat ta? Eh, ayo jujung, Jo, jujung. Jujung tenang. Oke. Oke. Ayo. Ayo, Cak TB, ayo. Ayo, B. Ayo, ayo. Ayo lho. Saya kasih bonus kambing 2. Eh, sapi. Enak, iki cilik, iki lencir. Lah iki lho kaya son horek lho. Wong lanang iki. Lho, iki kudu perwira Mas ya kaya son brewok ya genjong. Ayo. Mas. Apa brewok enak lho genjong. Wong lanang kan kudu sembodo Mas. Ayo. Kudu perwira wong lanang. Ora kuat yo nganggo akal peno angkong ta apa ngono. Angkong rumah sampun iki kok menungso kok. Lah kudu perwira wong lanang. Eh gijengmu piye gijengmu? Eh gijengmu. Eh gone wong. Mripate. Nah. Wes dunke. Dunke. Jo ayo Jo jujur Jo. Nah, wes dunke. Aku malah kayak bocah dimunisasi. Ini apik romantis. Lah aku ya perwira kok. Ayo. Eh, iso lho nyek karo aku. Eh, mosok aku gunjung sak beras.
Ayo. Kudu perwira. Halo. Bisul. Ayo. Ya ampun. Wah. Piye rasane, Pi? Jangkrik malah gedong tuyul lah kebelakang. Aku ora paling ojo saiki, sesok ya. Sudah tak. Nek iki tuyul tenan jare Jaya tuyul tenan ora ngajar. Ayo. Lelampahan lurus ke bojone wong be. Aking dong. Ala ki sing wedok apa dua. Iso iso plek lho sing wedok apa dia. Iki lho Le ana demenan Le. Kur ngene mbok laporke Pak Lurah. Eh, aku ku jajal. Ketek kulino nonton sikit channel iki. Sayang. Mah. Kowe iki lambe-lambe ambang wae ora sayang tenan. Aku sayang nanti kita. Lah sayang iku ora bab rupa apa bebene piro lho. Nah. Lalu kita kok BB. Jadi kamu Tresno iku babroso yo. Aku ini wong wedok kok nyepelake aku. Aku tuh kirui. Nanya BB-mu mau saya belikan anu bikini. Berhubung tidak ada yang pas, besok kalau renang gak usah kacauan ya. Arepe opo? Mbak Aki, Mbak Aki ini jenengan ampun ngendika soal BB lo. Aku mau wis dihina karo Bu Sigit lo. Ngapa? Dike diarani bocah cacingan. Nek ngene kira cacingan. Mak ame akeh tapi ora iso lemu. Oh iki cacingan iki gajan iki. Iki lho sedengan lho. Sayang Mami. Beb. Bebek. Uri. Mbak Eka uget-uget ya tuh. Nyapok, ayo sayang, sayang telas ke ya. Tresno tulus. Aduh ngono aku di. Mas Marbrono lho, Mas. Pertama bojomu bersengat besengute lho. Eh bojoku sisane to, bawane. Bojoku sisane sak dhewe lho. Oh iya. Lah mau wis bojomu wis. Lah wis ki ditelasno bojoku. Tepuk anu bojomu. Ya, monggo Mbak Aki awake dhewe meneng ayo. Engko nek wis komat wae awake. Awake dhewe ngopo, Mas? Aku ayo. Alah selendro. Selendro ngetarane ning omah bojomu Eli ya. Cak selendro ki nyawang bojone kok ora penerai. Lah iya. Iki pasangan disamber mledhek iki ora ndek harapan. Pancen cocok nyawang. Awake dhewe no pasangan biasa. Ora ndek harapan. Ayo Eka ikut-ikut. Anu anu tak Eka. Anu. Tresno tulus ngadian ningku bukas moro digarap Tayub Bojonegoro nah, karena ini berada di Bojonegoro nanti gubuk asmoro bacute Sri Huning. Wow, cocok nih Pak. Joget sing apik TV. Menawi Bojonegoro kalan Tuban benten. Sami, sami Mbak. Tayub Ibu. Sami, tempone rada cepet Jonegoro sithik. Nek Tuban. Sesek Bojonegoro. Nek Tuban iki lemot alon-alon. Tuban iku lemot. Sampeyan iso wapal ta Pak Tayub Tuban kok. Tuban iku lemot jare. Iramane kok iso saged ngerti nek pas rada alus ngaten. Lah pancen ciri khase kono. Oh, nggih ya. Dalan iki sinau, dalan iki sinau TB. Urusi bojomu. Iya iya. Sayang, Aiman ya sayang ya. Iya. Ono sidet ku sing pundake mumbul-mumbul, ngece, ngece, ngece. Ayo. Nganggo nganu nek cara Tayub mriki Mbak Arum. Nggih, Mak. Mengkode pengrawit ning aku. Halo. Halo. Oh, ngaten terus. Gubuk asmoro Sri Huning. Nah, coba ingat Pak. Mengko bar jenengan iso halo. Gubuk asmoro Sri Huning kuwi laris teng Jonegoro. Amin. Ayo ayo. Foto angger melu Sigit channel terus aman-aman. Amin. Halo. Halo. Gubuk asmoro Sri Huning. Cacak. Yo buka bonang Mas. Buka bonang. Nah. Gubuk asmoro karya Mas Jidul Sumarji Tulungagung Sri Huning karya Mbah Sukron Suwondo Blitar. Joget, Cak. Oke.
iki sing besok lagi ngelumpuk, kruyuk, kruyuk, kruyuk. Kau ketuket sih. Ketuket seribu nengga. Yeah.
nyanyi elok biasane kene iki nek wis bar nembang sindir kae astane ndaplang ngene. Terus sing beksan saking akeh terus dienggo wadah selendang. Oh, sampur, go nglumpukke sampur. Tangane dienggo sampiran. Oh, kapan-kapan payu-tayuban ning kene Mbak Agi jenengan karo Mbak Eka. Amin. Mbak Agi wis kok ameh koyo buta jin. Kok kenal buta jin barang. Iya, ini sindir senior Bojonegoro. Sindir senior di sini. Oh iya. Iya, buta jin namanya. Nggih. Terima kasih. Coba ganti tiga duduk dulu. Iya. Astana ngeten mboten. Engko mbok menapa Pak, Pak Dawam lung-lung. Yo ora. Nggih, nggih. Niki Pak Pratekno tindak rawuh mboten, Pak Kades. Mboten rawuh. Nggih, nggih. Nggih, yo. Coba Mbak Wiwit iki. Wah, iki Mbak Wiwit iki. Angger mbiyen wis aja nggodha. Pelak Pak dolan-dolanan. Aku ora karo goyangane Mbak Wiwit iki sing kas. Wah. Lawang kelakon mengo. Wah, ngene-ngene Mbak Wiwit iki. Piyayi kok ora iso sepuh kok ketenan. Mas Dolan. Ya Allah kejaman biyen ngantek semene jenengane 56 terus lho Mas. Tak sama saka ngisor. Estu toh. Yakin. Wis aku iki wonge trek awet toh. Awet apa? Awet tuwa. Ora. Tak kira nek awet elek. Nek pokoke tansah sehat nggih Mas nggih. Amin. Garwa lak nggih tesih setunggal toh? Nggih tesih sing ndek kae nika sing kaya meri nika. Bujuke meri kok. Bujune dhewe kok delok nemeri. Ngagem bawa, mungkin lagune Lestari bisa, Ujane sih bisa. Wis kuwi arep gak terus. Nek tak cara para hayangan rumiyin, kajenge rada kemringet. Oh, Sunda. Sudah. Niki kula tak bawa sapa sing ngartekke kira-kira ya. Jelakno. Aku kok padha tunjuk-tunjukan. Aku ora iso pamrene ra iso jelak. Jo, kowe aja ngisini anu gawan Sige Channel kudu iso. Coba ngomong basa Sunda. Mikul dhuwur mendem jero. Tapi basa Sunda bawan apa ki ngomong biasa dialog-dialog. Nuhun sadayana bapak-bapak jeung ibu geus rawuh. Peting ayana ayah wayang Ki Sigit Arianto. Lho iso rembang bang. Oh nyepeleke julang. Aja meneh kok basa Sunda, Arab Jo, Arab Jo. Arab. Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ki koyo amin. Al-Fatihah koyo maca surat Al-Fatihah to. Iya. Aku iki engko nek omong sing kira-kira jero wong-wong ora mudeng aluk sing wis mudeng familiar. Oh. Iya, kan aku butuh. Oh, kuwi basa Arab. Dadi tajwite niki yo. Iya. Kowe aja kalah basa Cina be, basa Cina. Ora aku ora tau Cina. Iki tau Cina. Cina iso jelang Cina. Lho, piye to lek uripe ning Cina lho. Se. Apa kuwi artine? Terima kasih sis. Terima kasih. Nyepelenge dagelan rembang aja ngisi sini rembang. Ketok jah awal ya. Iya lho. Pung kau yo sia. Te wong wong dong lumpuk. Kok wong wong dong lumpuk iki? Kaya basa Jawa. Lah kata-kata nggih wong wong dong lumpuk ini artinya orang berkumpul. Oh, Cina iki ngono. Siak lho, siak ki mangan. Mergo dhewe-dhewe siak. Lah nek bareng-bareng banciaan. Kok meh padha karo Jawa ya? Kaya kaya wang sinawang. Nggih basa Inggris barang iku kudu paham Mas yo dagelan apa meneh kumpul Mbak Wiwit, Mbak Aki kudu ngerti. Cerdas yo. Kudu cerdas. Lho. Muridku sing dadi yo iki. Sing dadi yo iki muridku. Wah, liyane ra dadi kabeh. Bawa Mbak Lin. Bawa sindo Mbak. Sulingi ben. Ora. Iki Banyuwangi. Iya wah. Iki Sunda iya teh Sunda te Banyuwangi ngartos te manehna. Oh, atos. Eta teng ngartos cacalikan wae atuh Kang. Sing ngerteke iki julang sing paham. Ketok, kowe bengi iki ketok pinter, Jo. Salaman sik. Ora rugi aku nggo kowe. Kandhani kawan kok cah kene. Atos. Angin panggal. Angin yang
tiup dengan sendau gurau semilir. Nabang golek ya apa be? Kamu sing aku tak cocokne mosok ket mau iso terus lho. No gerbimbang. Artinya apa Mas? Angin yang menghibur hatiku di dalam kebimbangan. Yoi, asammu. Mosok to be? Julange ora ngawur. Ning ning Jawa Barat pirang tahun jo kae? Kalih wulan Pak Iki. Acara apa? Ngecat Monas. Jakarta Monas Jakarta. Ngecete ning Monas Jakarta wong aku singgahku ning nggone Bogor. Oh, turune Bogor. Ayana teh urang geus kondang. Oh, cerak karo anu kok ya, cerak karo presiden kok ya istana Bogor. Urang istana Bogor adike macan kuwi. Kowe ki jeneng istana, Bi. Yo, wong edian. Kuwi Gogor kok Bogor. Apa-apa? Catetanmu kok malah Yasin. ngartek nih ki. Oh ya. Tak cek ini. Ngahulang ngambang berangtina. Aduh. Iya, Cok. Ingin mengulang yang aduh. Aduh. Iso persis lho. Asal. Ingin mengulang yang dulu. Dulangi ta 3 tahun ning Jawa Barat melu Cina. Dadi kepengin mengulang yang aduh-aduh itu menggambarkan seorang wanita di dalam kebimbangan. Artinya kok ya pas tuh. Asammu. Apa? Artinya apa? Sigro-sigro sang noto hanoto baris. Anayai karso. Kuih buku sindenan dia. Kuih ngerti pas talemnya kok ya melek kocok kan di iyo. Cah horar toto. Mas kue jol kue jol kira. Ayo mas, kini mas. Sok ayana. Tidak daik kecicin. Daek cici sambil duduk berangan-angan. Oh, daek kecicing itu berangan-angan. Cicing angan-angan ya, Jul. Cicing-cicing teh calik. Ngacacang. Lah iki, iki. Apa, Mas? Ngacacang. Apa kuwi berangan jauh? Iya bener ya. Alah tenang porang. Iya artinya apa? Wusnya paripurno si Nalendro. Andi si mbok gawa ki buku apa lah. Enea selalu tidak bisa melupakan, setiap saat selalu teringat. Ini bener pula. Artinya apa Mas? Selalu teringat dan terbayang. Selalu teringat dimanapun berada dan tidak terlupakan. Kok ya bener kok? Apa? Apa bener kok? Gini loh. Di Miabi. Wah, ngawur gini. Sambung raimu. Kowe di totne kok malah edan iki. Saben wektu tiba tetap teringat setiap saat. Lestari wae. Oh, siap. Oh, lestari. Lestari iki Pak nggih. Lho, gak musik to aku Mas. Musik lho Mas iki Mas. Mas musik to Pak Igit niku. Sang Dewi Sigrahanata Baris. Kuwi budhaku. Sing bener to Mas. Sang Dewi Katon Lamlami. Hamba Barwa. Oh, iso opo-opo. Iso, iso.
ono Mas Doyik sing kuwati Mas Doyik. Lho, Mas Doyik. Mas Doyik, Pak Kajunto. Lho, sapa-sapa kok Kajunto iki? Kaji Doyik. Kaya kasih julukane kok Kajunto. Wetenge wis mlembung. Oke. Siap. Heeh. Iki tabuhane muga-muga apik ya mergo ndek iki rong bengi Doyik ora mangkat tabuhane apik ngono. Wah, berani nene iki kompak Mas niki. Niki sangsaya apik kudune. Wis sing mari elek niku tukang kendang, Pak. Niki lho, wapi Pak sik nom Pak. Ya pepeng gitu ya. Ya apik. Dino iki sing kaya winginane ya garapan tinggi ya. Sang Dewi. Yo. Coba kaya apa Lestari. Yo buka drum. Yo. Ya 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 ya. Yo yo. Yo yo. Juga teh Mbak Eni. Kuno kowe piye-piye yo? Piye? Stamina kudu dobel. Ah, tenan paling orang ngombe telethong. Kok telethong? Ha iki penguat. Lah nggih model ngene iki lah ngantek kowe ora wet ora ucul apa piye? Gendal. Asine iku bokong iki uwong tenan apa ucul? Kok kaya kabut ning ngene Mbak Pipit. Saiki ndoke kau getu-getu kowe pinter yo kene iki lho. Mosok to? Oh iso. Gak percaya. Bojomu jol iso jol. Lah lagi sayang. Ayo yang aja ngantek kalah. Aja ngantek kalah. Bokongmu bitno ngantek ngaleh mengarep. Ya ya ya. Ya ya. Ayo jajal kan, jajal kan. Rasa tresno. Ayo. Ayo sing bokonge dibuang. Ayo. Rasa tresno kang sejati. Manggia lestari. Atur tembang. Bok. Dewe. Sing mbok gua kok malah tanganmu. Bokong ret. Lah kene penak de bangkean. Nawon kemit delon bangkeanku lho. Lah iki nawon ndas ya ora masalah. Bojone. Ya dewe. Ayo piye? Rasa tresno kang sejati mangi yo lestari. Tembang sud biar Kowe ning kene ku ajar joget ora ajar gendeng. Iki lho jogete Mbak Pipit sing lho pinggul ku lho meniru. Gendelmu lho. Ayo ya. Nek mbok bokong ora iso, nek ngunjuke susu iso. Oh iya. Cepet gaya sing lho. Kok contoni Pak. Ngunjuke susu piper. Iki lho contoni sik Mbak Pipit, contoni sik Mbak. Ayo Mas. Ayo yang. Wis sing nembang jo. Rasa tresno kang sejati manggia lestari. Wis semono iki. Ayo nduk susune nduk ditata ya. Ya. Tak gawakne iki. Ayo. Eling-eling susune diangkat. Ya. Rasa tresno kang sejati manggia lestari. Itu tembak. Op. Unjuk nonduk kok malah susumu mbok gua. Lewat gerakannya ngene lho. Tak gua mah juga rong pringkil. Nggih, makasih Mbak Wit. Jadi saya ganti Mbak Eka. Mbak Eka. Streaming tak rekam sih tak apal nih. Mbak Eka sing ngendang Mbak Arum. Wah, engko gentenan Mbak Arum sing nembang sing ngendang Mbak Eka. Nggih. Ini Mbak Arum ini keluarga pengerawit. Keluarga dalang kundang saking ceper Klaten. Wah, sak omah iso kabeh kok. Wah. Kene diarum ngendang. Ayo Mbarum, ngunjune Mbarum. Iya, diarum ngendang. Podang kuning e kaya. Nggih. Oh, nggih. Ji. Mbarum sing ngendang. Mbak Arum sing ngendang iki. Ah, wong kok apike ngene. Nah, ditinggali ke garwo. Mbak Arum kok iso ngono ya lencir kuning dhuwur ngono. Lah kowe piye? Aku sing gedhe ya ngono kuwi. Lah, lho saiki wis gedhe semono lho. Ya wis kurang gedhe. Nek dhuwur. Ya. Kowe iki wis reso modho disirami lah malah mengkeret ngono. Wis karet kowe iso. Iya. Wong wedok iki apik ngene iki nawon ndas ngene iki. Nawon kemit. Nawon ndas kok nuntuk kowe kok iso. Ha. Gelok. Agak apik lenggah wedi tuwa to piye.
Semak telemek-telemek ninting ngono piyayi ya. Piyayi kulino alus kok. Cang walat maidup lo ngaplungo mbok Mbak Arum iki. Mbak Arum iki ngendangi Gamjung Parianeme apal. Masamu. Ngendangi Talunur Rasa ya apal. Niki wau to jane wonten usulan. Kula ngendangi Gamjung Parianom sing beksa Bu Sigit. Oh nggih, saged niku. Saged to. Saged. Jan acara Idul Adha. Kok Idul Adha? Lah nggih, lah wong sakniki dereng persiapan Bu Sigit. Oh, bojo kula niku gleme nari nek kalih kula. Oh, tari kelono mesti. Lelono. Kelono topeng niku. Heh, kelono topeng karo karon sih. Karo senggane sekop-sekop sekop. Lah iya. Manis. Lho biyen babangan cakil lho. Nggih, niku penari hebat. Lagune Podang Kuning karya Pak Darno Ngawi. Coba nonton Mbak Eka jogete kaya ngopo? Ya. Dites kendange Mbak Arum tak tak tung tak tung tak tung. Pak Bambang tuku gedang. Oh, iso. Iso Pak Bambang tuku gedang. Gedange tugel-tugel. Jam papat kruget-kruget. Pak Bambang potong rambut. Lah iki senengane mesti. Rambut. Oh. Wah, hebat-hebat Pak Bambang iki pancen. Mbak Arum kok Pak Bambang. Pak Bambang iki bintino potong rambut, gak butak rambute yo. Iya, anger wong makan. Kendang mboten saged. Ning ditingon rambut. Oh, mboten saged. Mboten saged. Menawi sak spesiesipun rambut saged. Oh, napa nika? Nggih. Rambut sana sih. Oh, rambut kelek. Oh, janggut anu singkot nggih, Mbak, bringos. Bringos kumis. Ya, aja vokal, Mbak. Nggih. Ah, bar iki sing kedua aku diseragen iki, langgam sih. Esok. Wah, sindenge gah-gah lali cakepane wis nggih. Nah, dijomong suwe lali aku kuwi. Oh. Gah-gah bareng ayo. Apa ki? Ayo. Podang Kuning Mbak Eka dengan pendang Mbak Arum yo. Esok awan ning omah wis ora krasa muni. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang-mubang pitarang kon kayak Mbak Bi joget pula. Dangdut Sesar.
Ayo Pak Egi. Masih bersama Mbak Arum mengenang kita dan Mbak Eka Uget Uget Pusipin Jum Juget Gergaji ya Kacang Kobes ya. Ya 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 Nyoke mas yo nyoke yo Meso awan ningu Besura kerasa Bunda Eka. Narawanjo matiku sang soyon dotro Sarungi ngucap dewa Eka lepunso Ngelak ngaeng asuon bok ngejungi Podang kuning agawe pikirku Eka. Iya, jogetan gua bokong karo. Oh iya. Jogetan dada. Mau lo ya. Luar biasa. Awakmu nyonton di selindro sok koyo dua sejoli yang sedang jatuh cinta. Serasi ya. Serasi. Koyo cocok lho. Koyo dua anak stunting bener. Iya, Pak. Contoh kayak iso stunting. Lha apa? Sinting. Wes sinting. Aduh, nggih luar biasa. Makasih Mbak Eka gitu-gitu ya. Matur nuwun. Nggih. Melodi Desa Pelem Hayo yo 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 Hey Monggo joget yo
Luar biasa Pak Bayan. Luar biasa. Sembahyang. Nuwun sewu niki. Terima kasih. Matur nuwun Bu. Oh, ternyata ana orjene. Enten. Wonten orjene. Wonten. Wonten nika Pak, Pak Urang. Monggo dangdut saged Pak iki. Ngerti ngono. Rondo pripun? Rondo sore wau nggih, Pak. Iya, ora ngerti aku. Oh, alah. Komplit mri, Pak. Niki khusus ijik-ijik nggih wonten. Nggih. Lah bar sesuk rondo sore pripun, Pak? Oh ya pas anu tironane Bapak. Nggih. Lho, niki sias napa mboten mengken kan. Eh Pak Impron mau ngerti Pak Bayan nembang pupuse nelongso rada gelo. Lah ngopo Mas? Rasan-rasan kali Pak Wo. Pak Juri. Pak Juri. Lagu opo ira. Lah iki terus akhir gending lintunipun. Apa Mas? Selawat nariyah. Kok iya. Satu gending lagi. Kenapa Pak? Apa? Mister Mendem. Wah, Mister Mendem yo gak ono ini. Ndak apa-apa. Enek orjene. Judule elek. Ning isine apik. Apik lho Pak. Iya. Judule elek tapi isine apik. Ngiling. Iki albume Mbak Wiwi dangdut. Gala-gala Pak, gala-gala Pak. Eh, lerang ora. Aku andi iku tak untir ndas. Sing orjen apa Pak? Lagune. Ingkang nembang sinten? Ingkang nembang sinten? Pak, jawab panjenengan. Aku gak iso nyanyi nek aku. Lho nek kula niku gampang masalah wakil-wakil ngoten. Ayo Mbak Wiwi, ayo Mbak Wiwi. Mbak Wiwi lagune Mbak Wiwi nggih. Albume Mbak Wiwi. Mendem wedokan. Yo. Kene iki Mbak. Judule elek tapi isine. Oh iso mendem wedokan dikira engko aku mendem wedokan. Judule Pak sing elek. Judule Pak tapi judule Pak. Nek mboten mendem wedokan tali kotang ngon Pak. Pripun? Kabeh judule elek isine. Isine wapi Pak kok meneh wonge putih pok. Weh iya kok lagu kok teko wonge. Mbak Wiwit berdiri Mbak Wiwit. Kene di Wiwit. Mbak Eka, Eka geget-geget bisa duduk. Oh, terima kasih. Nggih. Anu Bapak digandeng Bapak, Dik. Gandeng pada tindak pundi? Ora. Urusan nanti mriki riyen. Monggo Mbak Wiwit. Oke. Bu Wiwit. Wah, iki nek ora karo Mbak Wiwit. Mbak Wiwit niki